sakti anggenipun minggah pun panjenenganipun boko priyo wiryan dogos kan ibu tarbiyati kan hanya sakti.
Priyo Wiryandoko soho Ibu Tarbiyati Saribit Anupadi Toyo Tirto Wening saking Sendang Cahyo. Nongko wong tuwa ayo to sak isa-isane iso nuwai pamitan supaya orang ngrasa nemen kaya awake dhewe biyen. Pramono mulo piye bune wong awake dhewe dodol dawa saiki. Iya, Pak. Monggo-monggo Bapak-bapak, Ibu-ibu. Ditambahi piambak datang dalem piambak-piambak nggih. Ayo ayo. Dawet dawet. Sedayanipun jumlah pinten Bapak? 35 mil. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
lagi Pak Ita nolak ya. Indo le muka-muka tenangan dulu. Pawitane anggonmu kebudayaan agung, muka-muka barokah, manfaat, ikini wabinda wa marahiro. Amin, amin. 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 Amin.